ora bakal kondo keton buri biyen aku isih legan durung nate ngayahi bebrayan janti kompake wis yamene bar dahar kok do ngelentruk. Ayo panjak bareng Jiro lu yo iki jan tanjake ngono kok ya waduh sehat-sehat kok kowe jan sapira Kang Mas pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehke angel nggonku ya ngilangake sliramu ono sing duwe aduh lorong kudu sambat karo sapa loro ati kadung tresno njenjani aduh Gusti mboten kuat kula niki ditresnani jebule malah nglarani dimidhangetke Ki Demang karo masaku aku kudu milih apa antarane tresno karo loro loro iki wis mesti marako rapi songo weheni dherekaken sallu ala nabi Muhammad. Monggo kepareng jumeneng sawetawis kunjuk sagung para tamu ngaten. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika asraqal badru alaina fantafat minhul buduru asraqal badru alaina fantafat minhul buduru misla husnik mara'ayna
علينا كنت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وولي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فانتفت منه البدور أشرق البدر علينا فانتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا كنت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد فردنا يوم النشور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على
Nabi Muhammad laras moyo candrani sapunika kunjuk katur sagung para prawu para pendherek ingkang saking banggai kepareng lumebet wonten ing sasana wiwaha ugi kunjuk sagung para lenggah para tamu kepareng lenggah malih wonten ing papan sekawit Lulus Sararjo kali sigur betonir ini sambi kolo sowanipun kang putra temanten Sarembit denike para kamas tulus wibawa mukti ingkang sampun kepareng boyong putri ingkang Sulistyawati niki Roro Ayu Tiansi Nopi Fitria Putri kasih temanten anyar jangan menggilar-gilar tino loan nang sepake wastati kutangan rukuning bebrayan katuraken kenging panuwun para-para ingkang sampun kepareng pinijih klarapaiken keng putra temanten Sarembit wonten ing siang kalenggahan kawistara sampun kepareng paripurna keng putra temanten ugi sampun kepareng kalenggahaken wonten ing dampar kencana wonten ing titik kalodhangen siang punika niki Haraka Mas Tulus Wibawa Mukti ingkang sampun kepareng boyong putri ingkang Sulistyawati warni niki Roro Ayu Tiansi Nopi Fitria Putri monggo atmaja saking panjenenganipun Bapak Margam Sarembit Ibu Sri Wahyuni ingkang kasonaken wingking saking Karang Padusunan Bangkli Kademangan Danggu Karang Jati Ngawi keparipun sedya kaaturaken wilujeng lenggah para pendherek ingkang saking Bangkli mekaten nggih sawetawis ing mangke sinambi kadang-kadang krida utama pagiyuban sinoman wonten ing siang kalenggahan ngaturaken sugata ingkang kasepisan sekawit wonten ing siang kalenggahan ugi sampun kepareng nimbali kadang-kadang saking paguyuban laras deling tampil beda wonten ing siang kalenggahan niki ngait wekdal ugi sampun kepareng sawetawis siang daya-daya ing mangke tinara buka wiwaraning pawiyahan agung wonten ing titik kalodhangen siang punika. Nuwun kala nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbi ajmain la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Maliginipun ingkang winangting pakurmatan kunjuk punden kula panjenenganipun Bapak Kairin Sarembit Ibu Lasmi ingkang kepaing sinuba bagya mulya maliginipun kunjuk sagung para pepunden para sesepuh
aji sepuh ingkang saduhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur wasita jikiblating panembah ingkang pantes pinundi satuhu pantes kinabektin para sarjana sujana sujanaring budi para pangemban pangembating praja miwah satriyaning nagari ingkang mongko pandam sopandome marang kawula dasi kang pantes katuran sagunging pakurmatan datan sumikunjuk sagung para alim ulama para kiai jan mokinasing Gusti arinten kalawan dalu tansah sumanding wida suci kitab wahyu ilahi mongko panuntun kiblating panembah manembah mring Gusti kamo suci kang satu huluring budi para sanakadang muda wedang kang pantes sinudarsana maliginipun kunjuk sagung para penderek temanten ugi keluarga ageng saking wewengkon Bangkli Danguk Karangjati Ngawi Twin sagung para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami deniki amit tasang alimantabi mugi tinebihna ing ila duni tulak yang sari kawula cumatha kemarak mangarsa hanggempil kamardikan hanika swacana sawetawis kinarya mundi dawuh saking punden kula bapa Kairin Saribit Ibu Lasmi ingkang sampun kepareng hamiji dumateng kawula mongko pangan daliworo emangke arsa mratitesaken tata laksitaning adicara ingkang arsa kaenaraken wonten ing pawiyahan prasaja wonten ing siang kalenggahan saderengipun kepareng kawula hamurwaken lekas wekasing gati-gatining sedya murih purwa madya wusana manggih rahayu kalising rubeda ing sambikala tan langgung rumiyin dun sumangga jumbuh kalian kuncaraning bangsa hanggung mestuti Pancasila miwah ingkang linambaran hangrasuk agami suci sumangga tan langkung rumiyin kadherekaken tansah munjukaken raos puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa kanthi ikrar bilisan kanthi wasan tahmid sinarengan kadherekaken alhamdulillahirabbil alamin menggah salajengipun selawat salam mugi tansah kunjuk katur ngarsanipun titah ingkang linanggung Sayyidin Khalifatullah Panetep Panatagama niki pepanutan ing sedaya umat mustikaning jagat tansanes Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki salah satupun nabi ingkang kita antu syafaatipun min yaumil hada ila yaumil kiamah amin ya rabbal alamin kunjuk sagung para tamu ingkang kinurmaten wonten rantamaning adicara ingkang sampun kepareng rinacik wonten ing siang kalenggahan ingkang arsa kaenaraken wonten ing pawahan prasaja wonten ing titik kalodhangan siang punika kala pribadi ing mangke pinangka pangandaliwora mbok bilih wonten kekirangan bab samudayanipun ngen kula matur wonten ing ngarsa ndika sami keparang nyuwunaken agung isih samudra pangaksami emanggi tumuli adicara wonten ing siang punika kita bikak sinarengan kanthi wasan umul kitab li ridho ilahi ta'ala wa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala niyatikum al-fatihah. Amin ya rabbal alamin. Kandi wasan umul kitab mugi dadosaken sababiyah lancaripun adicara wonten ing siang punika. Tumuli mangke kalajengaken adicara ingkang angka kalih niki lumadining adicara waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Mangke ingkang arsa kawadharaken niki punden kula panjenenganipun Ibu Juwariyah kunjuk dumatengipun sasana kepareng katuraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Dumateng panjenenganipun Ibu Juwariah kepareng katuraken gunging panuwun ingkang tanpa pinten. Kunjuk sagung para tamu ingkang kinurmatan, bilih wonten ing titi kalodhangan siang kalenggahan
Kang putra temanten sarimbit enget purwaning sina nalika tumitah wonten ing Arcapada lumantar darmaning Rama miwah ingkang ibu. Pramila saking punika wonten ing injang kalenggahan Kang putra temanten arsa ngetekalaken dharma bektosipun kunjuk dumateng para pepundhen. Kunjuk dumateng Mega Arum Wedding Busamini. Monggo mangki kepareng kapratitisaken lampahipun krobongan murih boten tumpang suh genya ngaras pada mringarsaning Rama miwah ingkang ibu. Monggo sasana wekdal kaaturaken genya sumungkem mringarsaning Rama miwah ingkang ibu nirekadya konjeng ing pratiwi. Usamato ing gati sawegeng diri wedding organizer Mega Arum tumuli hamrepeki mring papanipun Kang putra temanten arsa hamratitisaken lampahipun krobongan kawiwitan saking sembah kolbu dahar kembul ngunjuk tirta wening pramila kunjuk Mega Arum daya-daya hamratitisaken lampahipun krobongan wonten ing siang kalenggahan lumantar panjenenganipun ibu samina pinangka juru pangembaning Kang putra temanten sarimbit sasana kaaturaken. Raden Ayu Raden Ndara Ayu Raden bagus kula ingkang sowan monggo kapratitisaken murih boten tumpang sung yen dika ngaras padha mringarsaning Rama miwah ingkang ibu monggo ing mangke kawiwitan sang Roro Ayu tiang sinopi sumung kemeringarsaning Kang Raka kakang kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo wontene sandhep padha paduka kakang. Iya Yayi wis tak tampa sembah pangabektimu ora liwat pangestuning kakang Tampanono ya Yayi. Sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken jimat dayananing kasantosan ugi kula nyuwun pengayoman kang sawetahipun gesang kula pasrahaken konjuk dumateng duka jiwa raga donya akhirat sawetahipun kawula pasrahaken. Iya Yayi wis ora sah banget nggonmu keranten ati ayu sliramu tak kanthi sowan marang ngarsaning Rama lan ibu ya Yayi. Monggo kula dherekaken kawistara wis paripurna genya Roro Ayu Tiansi Nopi Fitria Putri genya ngaras padha mring ngarsaning Kang Raka emanggi tumuli tindak wonten ing ngarsanipun Rama miwah ingkang ibu kawistara prapting ungyan ingkang tinuju nulya hanjeng kusupunira
Kang putra temanten arasa ngaras padha mring ngarsaning Rama miwah ingkang ibu. Jroning driya muhung arasa sungkem lan ngabekti dumateng ingkang ibu saha ingkang bapa. Sinartan paminta idi pangestu anggenira palakrama. Pinaringan yuwana kinalisna ing rubeda bagya mulya salaminya. Lir gumanti ngenyong aras padha dumateng arasaning Rama lan ibu. Sungkem dhateng arasaning ibu lan Rama mengko redi ngaturaken agenging panuwun mring Rama lan ibu ingkang sampun sembada hangukir jiwa raga mewah hanggulawentah wiwit alit nganti akhir dewasa. Ora tidhem parmanem tan ana sabawaning walang salisik kang samya ebah. Alabet kaperbawan sasana ing sasana edi. Ing riku Sri Atmaja temanten sekalian handhawa karerantaning driya. Sanalika brol wijiling kanang waspa tumebeng ing pangkoning Kang Rama miwah ingkang ibu. Ces anyes pepadanipun Rama ingkang ibu kaladu ing atur berbatsen banjir loh saras waspa sajroning sasana. Tumuli tumetes waspaning Rama ingkang ibu kadya rerencening mutiara dupi hanampi sungkemira kang putra kekalih. Denarasi palarepanipun mewah pangarasinipun kanan kiring kang ana sayekti muhung rasa tresna lawan asih. Muhung sawiji kang kaesthi paripurna ngenyong aras padha mring ngarsanipun den kula bapa kairing saripet Ibu Lasmi tumuli kalajengaken wonten ing ngarsanipun Rama miwah ingkang ibu inggih bapa margam saripet Ibu Sri Wahyuni. Rama ibu kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhapada paduka Rama ibu. Rama ibu kula nggih mekaten ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhapada paduka Rama ibu. Iya Jongkir, sembah pangabektimu wis tak tampa ora liwat. Pangestuning Rama lan Ibu Tampanana Jongkir. Iya ya Nini, sembah pangabektimu wis tak tampa ora liwat pauji pangestuning Ibu Tampanana. Sanget anggen kula nampi Ibu, ugi ndadosaken jimat paripe. Ndayana ning kasantosan. Anak unduk cahayu wis sawijining wanita kudu bekti marang kakungmu aja nganti gawe kuciwaning atine kakangmu Yanda. Sebab wong lanang ngono bisa dibebasanake Gusti Allah kang katut. Mula aja pisan-pisan kowe wani marang kakungmu. Tansah bekti marang kakungmu apa kang didhawuhke Staka Yanda. Paripurna nggenya ngaras padha mring ngarasaning Rama miwah ingkang ibu. Kang putra temanten kawistara wangsul wonten ing papan sekawit arsa nindakaken dhahar kembul. Dhahar wis ngarani kembul bebarengan.
Emangge arsa kapratitisaken dening Pangadi Busana niki saking Mega Arum wedding organizer. Daharan sekul manten kawistara menika wonten arupan ingkang maneka warni, ugi wonten raos ingkang maneka warni, wonten raos ingkang benten-benten. Menika manangka pralambang bilih gesang ingkang arasa katindakaken keng putra temanten sarimbit wonten ing arca padha ing mangki wonten araos pait manis getir asin menika pun gambaraken wonten ing sekur punar utawi sekul daharanipun keng putra temanten. Lir gumanting genyo lang dinulang. Lihat kamera. Tahan. Ya. Paripurna ing mangki dahar kembul kalajengaken nggih ngunjuk tirta wening. Minangka pralampita punapa ingkang arsa katindakaken dening kang putra temanten sarimbit ing mangke tansah kapanggalih kanthi nala kang wening kanthi pikir kang wening ing mangke satemah bisa mbangkitaken wijiling putra utawi putri ingkang soleh lan solihah. Monggo Kang Mas, kemarin aturan nguju. Pun telasaken mawon mbok menawi ngelak. Mboten napa-napa. Ayo Yai, kene sliramu genti tak paringi unjukan. Tahan ya nanti 1, 2 tahan dulu Mas ya, sudah sekarang minum sendiri-sendiri menghadap kamera ya, minum sendiri-sendiri tit ya, 1, 2 ya nanti 3 oke. Sudah katuraken gunging panuwun Juru Pangadi Busana saking Mega Arum ingkang sampun kepareng mratitisaken lampahipun krobongan wonten ing titi kalodhangan siang punika. Peparing rejeki manungsa kang bekti ku pertiwi Sesutresna Prinsesami Pertiwi kang ati luhuring budi ayu
Mbok bilih menika saking kadang tari sampun samapta ing gati daya-daya mangke manjing wonten ing sasana pawiwahan kemareng ngaturaken tari kinarya nderek mangayu bagya utawi ngregaken sasana wonten ing siang punika. Niki musikipun kaset napa mriki? Niki wau dereng. Mriki nggih. Oh ya. Monggo mbok bilih sampun wonten cecala niki wau tarinipun. Nggih, niki saking kanca-kanca Sinoman, niki diparingi dalan riyin nika kanca tari. Mangke riyin niki tasih oper penggean.